terus ini lepas rasa mulai masuk ya ya aku tahu deh rasa mulai masuk lho ini kejar gue aku gue boleh liat nih boleh liat nih sing apa sing kuro apa sing lembu apa sing budi harap kamu dua ya Hei, ini lo ya, itu namanya penonton. Ya. Main itu toh. Kenapa? Masa iya? Oh, saya. Senangkan buah itu. Oh, apa? Senangkan masa buah itu. Udah. Ada buah tering itu kan bisa aja. Biasa lo pawon. Bagi anak. Biasanya kan ngerti bagian ubau-ubau. Ubau-ubau. Buh, gajah yang mibir. Kok lo? Paku kilo tengah nih. Iya, enak. Hei, Pak, jenenge wong mureng-mureng iki petuntu kowe guru.
Ayo kita mulai. Piye? Ayo tenan. Hah? Mo dites mo. Piye? Yo, tu. Wane iki blok kok. Diciku didai lo. Cukur kowe. Belu lo. Belu. Nek je. Lah kok malah apik. Apik piye? Ora aku kok. Piye? Lah wong wedok iki iki jane ndunde ta opo? Ya gini. Ake Mas milih sing gedhi. Tahu petis tawa-tawano. Ditawano lho iku ndi-ndi lho. Kowe ya kan jalo. Eh, ya kan jalo. Ngono kuwi gak wani. Kowe iso. Iso teng lho. Hah? Lha ya, sesal sing ngene kuwi. Iki. Kuwi. He. Bapa, pane iki delok cara gatuk dirabekno lho. Wah, kuwi. Kaya iki mau lho. Goblok. Kaya iki malah joget-jogeti wong. Joget iki lho. Alah kok malah kemarahi dipisung nang kok aku. Kuwesek. Aja brengeng saya. Garing untung. Yeah.